Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Jihan Nur Aini Retno Amrullah, absen 17. Di sini saya akan membacakan teks Panyandra Kirab Kanarendran Panganten, yaitu untuk menambah nilai remedial LKS saya. Regu regeng hamprebawa risang temanten sarimbit medak saking palenggahan. Pinapak sang suba manggala arsa jengkar tilar pawiwahan. Kini rabagen ngulati wahyuning jodo. Tedak jelek ngampil amparan rukmi ginarubyuk para remaja putri saengga putri domas horek rekang samya hanjenengi. Prasasat Kadi Narendra siniwaka satuhu arsa jengkar hangedaton. Binayang bayang sirna kamanungsane lir dewaning kabagyan arsa nganglang bawane nganglangi langening langen. Ramyang katongton kenyare hanuksmeng sasi tada wus kasipatan wahyuning jodo jatmika hamrebawa handayani warata sanggya kang hanjenengi kadya antuka gempalaning nugraha. Sinten ta ing ngarsa asung tulada ingkang minangka pramukaning lampah. Busana lir panewu mantri. Mataya rantaya kadi anganing senapati. Lah menika tawarnane sang suba manggala ya sang manggala suba. Dasar pideksa sarwa sembada maksi muda tumaruna. Wimbu hambek susila hanaraga. Lebdareh wileting beksa. Lampang rantaya anut rarasing wirama. Hangung kendel tindake sepecak mangu sapecak tumole. Tansah kardia marang tembene winusuda sanedya manawa kasandunging rata. Kabentu sing tawang-tawang. Sumambung ing muntad lampahe manggalayuda sakembaran. Kembar busanane, kembar dedeg biyadege, kembar warnane. Tinon saking Mandrawa kadya jambe sinigar. Pasuryane sumunar agilar-gilar. Ngagem busana sarwi jenar. Mila mboten mokal lamun para kenya padha kumesar handulu baguse satriya kembar. Sawurinira ana dwi wanodya alit sakembaran. Parandene wus katinggal sumunar tejane mencorong cahyane. Tinon saking Mandrawa glewa-glewa kadya golek kencana kang bisa tata janma inggih punika warna nira patah sakembaran. Sinigak gantya kang cinarita. Sinten ta ing madya mangun karsa. Kang busana lir raja kabiwada. Lah punika ta ingkang dados mustikaning karya. Memaniking kanda jatining kang rinengga. Sang temanten kekalih bagus pratipta Gautama kaliyan Rara Sekar Arum. Lumampah kekanten asta keket raket renggang gula kempyur pulut. Kekalihnya sajak lingsem nanging suka. Hanggung reremetyan asta. Ngraita yen sadaya tamu boten wonten ingkang pirsa. Kajawi pengandaliwara. Dasar wus dangu denira hanganti tumapaking pahargyan. Marmah sakedap hangunjal huswa anggeget lati karana
tansah kardiya kang genopit mangke ing tilam sari. Sawingkingnya sang pinanganten lah punika ta'i bujuru paes dalah ibu pengembaning putra temanten sagalian. Dasar ibu paes prigel trampil angayahi jejibahan angrengga ame matut ame mantes sang pinanganten. Mila asiling pakaryan satuhu datan nguciwani. Sematen ugi ibu pangembaning putra temanten ugi prigel lan pinter nata balawisma. Momong putra datan kuciwa. Lampahira sang Pindharaja ginarubyuk para remaja putri estining lir putri Damas. Dasar sadaya sami sulistyang warni, gandhes luwes merakati lelawane milangoni. Ing pangajap benjang dadya putra kang sejati kadya swargi Raden Ajeng Kartini ingkang kaesti. Amung sawiji mugi-mugi benjang minengku satriya sejati. Ingkang kapareng tutwuri handayani lah menika tah ingkang hamengku karya sarimbit garwa. Hangliring kanan kering sajak sarju katuju ing penggalih. Kuningani balu daging tamu mbalabar dumugi ing pengalih prasasat boten kenging pineta ing basa. Sewu Bagya Dadyasa juga. Sekian dari saya. Terima kasih.